Sutresna Budaya Basa Jawi sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Crita Cekak anggitanipun JMV Sunarjo kanthi irah-irahan Pitenak. Kaya adate yen arep mangkat ngantor aku pamitan dhisik marang bapak sing wis gerah sepuh nanging saebo kagetku weruh bapak gubrah getih gemuletak ing ranjang. Bapak sing wis seda dak rungkepi sinambi nangis sesenggukan. Garan peso sing nunjem ing pulung atine dak gegem kenceng. Durung ngerti apa kang kudu dak tindakake. Dumadakan keprungu pambengok swara lan lawang kamare bapak nutup. Tulung, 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 tulung. Bapak dipateni Agus. Ora pangkling swara mau suarane Sadono, misanku. Sing diopeni bapak wiwit cilik nganti dewasa. Lan wis dak anggep sedulurku kandung. Ora let suwe bapak dadi layatan lan aku kapidana 18 taun. Aku ora bisa selak kabeh bukti tumuju nyang aku yen sing nyedani bapak aku. Agnes adiku ora bisa nguwatake alibiku. Bribtu sisil mandeng mitra lawase sing saiki dipenjara iku. Nanging sing nyedani bapak panjenengan dudu panjenengan temenanan? Agus mesem panyawange tajem nyawang mripate Bribtu sisil. Kaya penegak hukum liyane, aku yakin slirane uga ora bakal percaya ngono wae karo keteranganku mau. Suwe ora tau ketemu kok ngerti yen aku dibui. Jujur aku ora sengaja lan ora ngerti sadurunge yen jenengan ana ing LP kene. Suwe dines neng kutha liya. Wis ana 2 minggu iki dimutasi ing kutha kene. Selamat lan muga-muga sukses sateruse. Pamunggeli Agus karo nyalami Sisil. Suwun andungane. Wingi kanthi ora sengaja aku mbukai data kejahatan setahun kepungkur ing file kantor. Dadi panjenengan wis setahun di penjara. Aku kaget nalika weruh foto panjenengan kanthi keterangan masalah pembunuhan. Saya kaget meneh korbane bapak jenengan dhewe. Aku ora percaya yen wong kaya panjenengan kok nganti tega nyedani bapake dhewe. Aku penasaran lan kepengin ngerti sing sabenere. Ing ngarep jenengan cerita yen sing bengok-bengok anane Rajapati misanan jenengan Sadono. Omahe Sadono karo daleme bapak apa cedhak? Cedhak banget, prasasat tunggal gedhek. Merga wiwit Sadono omah-omah karo Yati nuli digawekake omah dhewe dening bapak. Dene aku tetep ngenggoni daleme bapak. Ngiras ngancani merga wis sepuh. Dadi Sadono iku paham banget tekliwere dalem kono. Agus mantuk. Sadono kuwi kerja apa? Bribtu sisil negesake. Serabutan. Aku tahu weruh dheweke mangkal neng pojok pasar sapi lagi minum-minum karo kanca kancane. Bribtu sisil mantuk-mantuk. Durung rampung anggone pirembugan
dumadakan kaselo tekane Agnes. Mas Sadono arep kurang ajar. Dek bengi aku arep diruda peksa. Ya slamet ditulungi tangga teparo. Hah? Ya sing ati-ati. Nanging yen ngono terus aku sangsaya wedi ning omah dhewe. Sauntara wektu aku dak nderek ning daleme Bulik Lastri ya. Karo kuwi lho Mas. Karas buri sing mepet dalan cilik kidul kae wis diedol dening Sadono. Sambunge. Agus gedhe-gedhe trenyuh. Ditepungake dhisik, iki kancaku lawas Bribtu Sisil, saiki dines neng Polsek Kota. Kekarone nuli tetepungan. Duwe fotone Sadono? Pitakone Sisil. Duwe, wangsulane Agnes nuli ngetokake HP saka tase lan nuduhake fotone Sadono sing sesandingan karo Yati sisiane. Kiramno neng HP ku sak nomor HP-ne sisan. Iki nomorku. Panjaluke Sisil karo nuduhake nomor HP-ne marang Agnes. Sing ora let suwe fotone Sadono lan Yati mau wis mlebu ning HP-ne Bribtu Sisil. Lebar wanci ngisak, Sisil wis lungguhan ijen ing bangku taman kota sak ngisore wit sawu kecik sing urip ngrembuyung ing kono. Menganggo ngisoran blue jean, nduwuran sweater biru moyo, rada ketat. Drijine nutuli nomor-nomor Android sing ora let suwe ana wangsulan. Halo, sapa ya iki? Aku Jainab Mas Sadono, kanca lawas SMP mbiyen. Eling ora? Suarane Sisil ngalem. Jainab sapa ya? Aku kok durung eling. Lali apa etok-etok lali, Mas? Yen kepengin eling sapa sing jenenge Jainab, kanca lawas SMP mbiyen, saiki dak enteni ing sawijining bangku dawa taman kota sak ngisor wit sawu kecik. Aku nganggo ngisoran blue jean, dhuwure sweater biru moyo. Aku kepengin ngesok isining atiku marang panjenengan. Aja suwe-suwe Mas, aku selak kangen. Suarane Sisil sing sangsaya gawe penasaran atine Sadono. Ora nganti 20 menit Sadono wis tekan ing panggonan sing dikarepake dening Sisil. Cililang celiling goleki. Ujug-ujug digapyuk dening Sisil. Mas, suwe aku kepengin ketemu panjenengan. Kandhane Sisil karo nuntun Sadono lungguh jejer ing bangku. Wis eling marang aku, Mas. Sing ditakoni mung plonga-plongo. Wong pancen durung tau kenal tenan. Durung ilang gumune Sisil wis guneman maneh. Mas Sadono lagi wae minum whisky ya. Ambune kok kaya ngene. Jenengan mendem to? Nanging kanggone priya kakung munjuk minuman keras ki malah mundhak gagah ki. Halah mung ngombe 5 sloki ki mau nggo jamu. Sedina wae ora minum awak rasane lungkrah. Wangsulane Sadono bombong atine. Ya iki sing tak enteni, wong mendem omongane mesti nglantur. Batin atine Sisil. Mas, omong-omong, kepriye kabare Pak Saleh? Barang kae. Bapak wis mati. Lah piye wong wis tuwek bisane mung kari ngatang-ngatang ning mbayang medhite ora jamak. Aku njaluk bagian tanah ora diwenehi, malah kandha yen aku ki jare dudu anak kandung. Kesuwen tak suduk peso pulung atine ora mindo. Sing klebu buwi anake lanang Agus kae.
Sadono kok arep dilawan. Kanthi pawitan rekaman critane Sadono ing Android, Bribtu Sisil kasil miyak pitenah sing ditutuhake dening Agus mitrane lan nglandang Sadono menyang pendidikan. Ing sangarepe penyidik, Sadono ora bisa selak lan ing dina candhake dianakake rekonstruksi kanggo mbuktekake yen nyata-nyata Sadono sing nyedani Pak Saleh. Wusana Agus bebas saka penjara. Karipta dening JMV Sunarjo. Cariyos menika kapetik saking Kalawarti Basa Jawa Jaka Lodang nomor 52 lan 53 tanggal 23 lan 3 Mei 2020 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.